Assalamualaikum kanca-kancaku bola-bolaku, iki tanggal 20 November 2025. Terima kasih ya yang sudah subscribe, membagi, nonton dan like loh. Iki loh miming kecil iki namanya kan tak jenengne kuning dan sireng. Kaya ngene iki kanca-kancaku lha iki tandurane dirusaki dinggit dolanan iki lho delok ento. Apik pokoke, tapi seneng kok lho. Iku lho. Ngene iki piye iki? Ya. Dah, ayo miming. Lo. Yo. Waduh. Aduh. Ayo. Ya. Dua sing anu sing papat nganu mangkae. Sing papat kencur. Lah iki tandurane rusak kabeh lho ngene iki, tapi asik juga ya. Wah seneng pokoke. Iki mbokne urung mulih iki mbokne. Wes. Kono blusuk-blusuk. Ki mbokne teko. Ki lho mbokne teko ayo. Kan agak dimam. Nggih mam sik. Kalau mboke teko kalau mboke. Oke. Ki lah. Nih. Mirine pira 5? Mirine kalih. Niku dua lho. Ayo ya, wes rusakno kabeh ae engko dadine ben ben tugel kabeh terus enggak sida nandur-nandur ae ya. Wes ayo dirusaki. Kuning, ayo ning. Kuning dan sireng dirusaki saja. Yo. Ayo rusakno wes enggak apa-apa wes. Bermain kok Yo. Yo dirusak. Lah, yo ayo. Wah, pokoknya lucu. Ki mbokne sik tas teko lagi maem nggih. Oke, deloken lucu loh. Loh. Kan lucu kan? Seneng tibakno. Ini kucingnya kayak dulu kan kucingnya siapa tidak tahu ya. Yes pokoknya. Terus akhirnya ya wes pokoknya terus malah di sini tapi tidak di rumah di luar saja. Wow. Ayo dirusaki saja tandurane. Wes tandurane dirusaki benda sida nandur terong. Benda sida nandur terong, ras sida nandur lombok lucu Ayo dirusaki saja iki pohonku pare ya akhirnya ya rusak. Tenang saja Mbak Yu. Terus iki tandurane lombok juga rusak. Sing penak budane. Ya rusak. Ayo ditugeli wes. Ndek kon mindah to. Lah saiki kaya ngono. Traya cah cilik lho yu. Ayo. Ora mek kono tok, akeh kancane. Lho, endi bocah? Akeh kancane. Saiki ta jam mbok 8 apa pira? Gendut. Ya wes jam 7. Gendut, Renian Dut gendut. Wes kuwi wis kembangku ya wis rusakno kabeh enggak apa-apa. Bocil kucing, gek ya kabeh kaya. Piye ta Mbak Yu? Kaya ngono ku lho. Lek kaya gendut terus gede ya moh dolinan. Bayu lha wong wis rusakno kono wis enggak apa-apa. Ya. Ya wedi gendut. Gendut wedi. Ya
wedi. Areke wedi areke. Ye. Berkumpul kuning gendut hitam karo miming. Wah asik pokoke. Ya sing urung enek moji. Moji mbuh moji iki mau. Sing urung enek moji lah ternyata kae moji di atas genteng. Nah. Ci, turun Ci. Iki mbokku lho arepe nandur lha iki kok dirusaki. Mbah lho ya mbokku arep nandur terong kuwi lho wis bodho tugel ku lho mboke nggih dolanan cah cilik. Nggih dolanan cah cilik ki lho. Alah ya wis ben pancene cah cilik kok. Gendut, lah pada gendut lah ya enggak dolan lagi lah. Iki kemarin iki tandurane lombok lho, bola-bolaku. Lah saiki entek lomboke. Entek iki lho, wis karek. Wis kono nggih. Lah kuwi wis malah dinggit dolanan ra karo-karuan wis bene. Biyen anakku sik cilik-cilik ya ngene iki ya dadi ya wis bene saiki ganti kucing. Ganti kucing ternyata ya kaya bocah cilik ya kanca-kanca ya. Ya apa? Ya. Ya aktif banget kok Tre. Aktif. Yo. Ayo, dirusaki saja. Ayo ning kuning dan sireng rusakno saja reng. Tandurane wis ben gak apa-apa. Ya, ayo, dah. Dirusaki saja, ayo. Ya. Dah, kuwi sing di apa nih plastik juga gitu. Bayo. Nah iki tanduraku. Ya iya, lah malah ndusuk-ndusuk rono kula. Kanca-kancaku, jan tepak pokoke. Iki. Ayo, penteleng-pentelengan ayo. Oh iya. Lah, ya, luyu. Dang. Lucu pokoknya. Lucu aja yo. Kayak yang dua yang besar ya ndak mungkin bermain, ternyata yang besar ini ya nggak gelem bermain kayak anak-anak kecil ngene iki. Persiapan, ayo persiapan, ayo persiapan dah. Lucu pokoknya lucu ya, wis dadi iki ya joganku lantaiku wis jan tak karu-karuan kayak pokoknya. Yes, terus ini kan musim hujan. Terus pokoknya tandurannya rusak. Dirusaki kucing cilik, si kuning dan si hitam. Terima kasih. Assalamualaikum.